Sinau sawijining -so wektu rasa menika sampun wonten kathah menika verni jenis jajanan ananging kanyata tasih kathah tiyang ingkang langkung remen dahar saking telo. Bab menika ingkang damel katang tani sengkut anggenipun nindakaken budidaya telo rambat. Telo rambat mujudaken salah setunggaling sumber pangan ingkang dumugi wetal sak menika kanyata tasih kathah dipun remeni masyarakat. Sanadian ing dal sak menika sampun kathah menika werni jenis daharan enggal ananging kanyata tasih kathah warga ingkang remen dhateng telo salah setunggalipun jih menika telo rambat. Telo rambat menika dipun budidaya dening sawetara kadang tani ing laladan pesisir Bantul. Telo rambat panjenengan sampun kawentar minangka sumbering pangan ingkang gadhah rasa ingkang manis, dipun kukus mekaten kemawon sampun ejo. Telo rambat utawi ipo mia batatas menika mujudaken tanaman ingkang sugih karbohidrat. Tanaman merikau kata jenis sipun, yang antapisipun manut wujud tingron, lan keliripun woh. Wan teningkang kelir petak, jenih, abrid, lan ungu, menggah kandetan gizini pun, injih merikau karbohidrat, lemak, protein, serat, beta-karotin, lan vitamin. Yang lalatan pesisir bantul menika kata kata-kata tan ingkang datu tanaman telur rambat, minoko kangge tanaman olah tetanen. Salah sunggalipun, pawatan menika merikau Asiling panen telo menika Gmpi langngenipunnyati jaan kathah masyarakat ingkang remen sang dateng telorambat. telo rambat. Telo menika saged dipun komunah dados maneka beni olahan pangan ingkang gurih menopot ini manis.